Kalian kok remis menyo. Bang sini kan kok. Pak Bayan itu aku yang ngongklok, bro. Bisa kita ngorong-ngoyok. Alhamdulillah. Hari ini kayaknya aku duit seket, ya. Kita tak dimana, panjang umur. Amin. Ya, dibarokai rezeki ini. Dibarokai keluarga ini. Dibarokai anak dan bojo ini. Aku yang ini, bojo aku yang dindi tak gandeng. Ojo di sini, lah. Ambak. Kau tak ceritanya, ya? Ambak, aku ngomong. Ya, kan aja ngomong, aku yang ngomong. Ngomong. Nek. Gue gak ngomong lah, saat ini. Aku ini kayak Bu Bayan, Bapak Bayan kan sarimbit nang dindi mesti sekalian. Iya. Padahal karo bojoku. Iya. Nang dindi tangane tak cekel tak gandeng. Kok gandeng banyak mlebu nang supermarket nang Indomaret ku tak gandeng. Iya. Soale nek tak culno sembarang dijupuki. Ya padahal nek bojoku ae metu-metu ya ngono. Iya. Bojoku tak cekel lho. Tapi ku tak gandeng ae kepruk aku. Belajar bojoku gak gelem tak gandeng. Oh, ini seneng belajar ya? Ya belajar, seneng belajar ke sini. Bahasa Jawa itu udah sampai dilalekno. Ya, wong Jawa udah sampai lali karo Jawa ini. Bener? Ya, ya. Nek ngarani kali kok boleh? Lepen. Lepen? Ya, lepen. Iwa? Ulang. Nek laut? Ya, segoro. Oh, kan iso. Kan iso memang tahu pun. Laut kok segoro? Ya. Laut itu ya masih prei lepen. Itu pegawai proyek, kan? Lah, iya laut, kan, Eren? Oh, iya, kan, laut, ya. Nah, terus? Hitung-hitung? Hitung-hitung. Ngomong-ngomong, tak bahasa, no. Ngari? Siji? Siji. Setunggal? Ngari, lho. Mari, siji? Nge kale? Ya, mari kale. Kale nge tiga? Nah, mari tiga. Sekawan. Oh, iya, gak iso. Mari tiga ya sekarang. Sekarang, mari sekarang. Lo mari tiga. Tiga. Apa? Ya gak bisa kau ngelap, mari sekarang ini. Apa? Mari tiga ini, jadi ini orang yang goblok. Mari tiga. Tak lalu. Nek. Apa? Aku yang boleh ewan, gue gak tau ketemu, heran aku. Lo, kok boleh aku jelas gak bisa ketemu? Masalahnya? Lo masalahnya lah, Dewi mau oleh tugas. Tugasnya lu gimana? Nang Juanda. Numpak pesawat? Tiga. Alah apa? Nyowok. Nyowok? Nyowok. Nyowok apa? Montor molo. Montor molo kan disowok. Iko lho, sing sadelot. Apa jenis? Sing itu apa jenis? Pilot. Oh jenis ya? Sing oleh makmu ah. Iku jenisnya pilot. Oh iya pilot. Nolakon? Iya, aku sakit nolakonnya. Nolakonnya gendeng ah? Gendeng matamu pun ah. Nolakonnya apa? Nolakonnya dukun. Walah, nek ngono nuk sepanduk Balio. Balio. Pamflet. Pamflet. Jonet, dukun terkenal dari Balung Bendo. Balung Bendo. Tiba-tiba jonet itu kok. Jonet, jonet itu lo sisi itu jonet KTP, goblok. Palsu. Ya palsu, umum aku. Mulai. Ini aku nanggone luar negeri. Lo. Nang dia ini. Lo aku luar negeri. Nanggone Tionghoa. Nanggone Sulawesi. Sulawesi. Lu nambani kan? Nambani apa? Bom.
bomblak kan jadi bomblak buntu. Wah, nek ngono iku ya kok nek ndukun iku ya nggawa supaka. Supaka lho apa iki? Keris. Keris. Wis, nggawa keris iku jenenge apa? Keris. Supaka. Keris kok. Supaka. Keris. Kok nek ngarani senjata iku apa sih? Kaya keris ngene iku. Pusaka. Nah, supaka. Ya iku supaka. Pusaka. Supaka. Pusaka. Pusaka. Wis enak bebu. Ora pusaka, pusaka. Lah iya, ngono iku. Oh, nambani apa? Lah wong nglakoni ndukung ngono iku, wong berat, Gus. Lho, berat. Repot. Iya, iya. Kudu nglakoni, nglakoni poso. Poso apa? Lho, posone ya. Poso ngeplak. Ngeplak sapa? Ngeplak bojoku. Ngeplak di poso-poso ngeplak iku nek awan iki boleh mangan. Gak oleh ngombe. Gak oleh, aku nek luwe ya munduh. Pak iku ya padha ae gak poso. Iku nek aman, nek bengi tambah soro. Sorone turu gak oleh. Rokokan gak oleh. Situk sing berat apa iku oleh mulu wae to, Gus. Nek kepingin, kepingin yo berangkat. Ono. Ngono yo. Ya iya lah. Nek ngono tanggoku wingi yo ngono rek. Sae. Jenenge Katimin. Oh, Katimin ora ngene ya? Iya. Oh, iya. Nah, mripate loro. Loro. Oh, iya. Ayo tak gawe nang undangan mon. Aku nek gak nang jonet dukun terus. Gak gelem. Rono ta? Loro nang gonku dina wingi nang gonku. Iya, iya. Tak tambani mripate dina Senin. Lah, apa dina Selasa? Pijak. Syukur. Pijak. Coklat. Berarti kan gak jodoh. Lah ngono? Gak jodoh. Mari ngono to mbokku maneh wetenge gede wedok. Wedok, iya. Yu Kartina. Kartina. Digawane ngono. Nang gonmu. Nang gonku. Tak sowo kemis ya apa jemuan. Matek. Alhamdulillah iso mateni wong. Kaya matek kok bangga kok niku. Oh ya kon tak elingno. Nggih lho. Dukun ya dukun. Iya. Ya. Heeh. Tak elingno. Iya ya. Cepakan wong. Lah aku wong peguron elek-elek. Oh, panele wong peguron. Aku nglakoni perjumpunan. Ya kuwatir kalawasis kena bali wong. Ya gak ngono, lah nek kon macem-macem wong aku ya arek peguron. Iya, iya. Ah jalu tak santet ta ya wong. Kira ke santetku. Nek santete jogone kok lapangan takpir jogari. Loh, ayo percuma nek adu. Wes ayo. Adu kawruh. Monggo. Saiki tak konjoromu. Kan wong megu. Iya, wong megu sing doleki apa, Gus? Ilmu. Ilmu. Ateges ilmu. Barang angel digoleki mesti ketemu. Nek ketemu, kanggo sangu. Sangune wong urip. Wong dolan donya. Iya, iya. Takon iki sing-sing donya. Monggo. Di sini donya pirang perkara? Loro. Apa ae? Ana lanang ana wedok. Ana lanang ana wedok. Ana awan ana bengi. Ana bengi. Ana api ana elek. Ana urip ana pati. Sing gawe mate-mate awakmu yo. Kon kaya sudah mau mati, tak patah ini bingung kan kon kok mori-mori sih? Iya, kamu mori-mori ngono. Ini aku hama esok bingung. Kamu sih bingung sih mau mati aku ini. Ayo. Iya, tak boleh. Tak ono. Aji ini diri. Soko laki. Aji ini rokok. Soko busono. Lu ngerti nyawa. Ninggal rokok. Uang mati, nang di parani. Delok, waktu uripe. Apa? Nek uripe ku api, seneng amal, seneng sodako. Eh. Suarga panggonan iki. Lah pakmu seneng kono. Kono ngasih wong kemuruh, kemintar, kemiso. Lah nek wong elek. Heh. Kakean dosa. Heh. Yo neraka panggonan iki. Bebekmu seneng kono. Nyaimu seneng kono. Kono ngasih wong kemuruh, kemintar, kemiso. Tak wale. Hale no. Ajine diri. Sapa lagi? Ajine rogo. Sapa busana? Oncate nyowo. Ninggal neraka. Wong mati nang di parani. Terus rasi mekul. Kok ngono? Pas mekul di gowo nang gagen. Pas di gowo nang tukang las kate apa? Lan aku mikul mati tak gowo nang kebon tepen dhewe mikul mati. Kalah yo. Kalah kok. Jawaban opo iki? Lha yo tapi kan iso badhe. Ayo. Gus. Eh. Apa sebab sih wong mati kok mesti didusi bongko kon, Gus? Ayo supaya suci kembar lo masih diraup ya gak ngaran nangis eh ada diraup keliru ya. Ayo ya saya aku ngono gak iso salah lah terus apa sebabnya wong mati kok didusi sebabnya mati Gus ini orang didusi wong orang kuatir besu ini tengil-tengil siapa apa nopo net ngono iku
tapi kalau mau mati kan dibutuh lawan putih saya suci, kenapa kamu suci tok? Ayo supaya ketok ketok apaan, masih gak dibutuh lo ketok nih mati. Ayo yuk, adaknya ngono gak iso salah apa sebabnya mau mati dibutuh lawan putih? Bukan dibutuh kok, botolnya jagung tayilan gitu. Merecing kayak garangan. Ayo, terus ngom. Aku dorong lagok dorongan. Gus-gus, apa sebabnya sih wong mati kok mesti dijenung ngalor? Kok mesti jenung ngulon? Ayo, bong. Sebab iku ngadep keblak. Gak ngalah, keliru masih dijenung, gak ngalah bengok-bengok. Eh, oh, gak dijenung, keliru. Ya ngono. Gak iso salah. Lah, sebenernya. Apa sebabnya mati kok dijenung ngalor? Iki sirae. Apa sebabnya dipatok dua orang bisa? Ben dipatok tengah bener kuatir, ben dodol udel. Iya gak sana jerone to niku. Apa sebabnya wong mati kok mesti disiram kembang? Cewangi. Ya iyalah, gak iso salah. Penghormatan terakhir. Enggak bisa. Supaya iku ambune wangi harum koyo biyen. Gak iso salah. Apa sebabnya? Apa sebabnya wong mati disiram kembang? Ngene disiram bir kuatir ben mendem. Ngajar wali oh kok bisa lah wong mati siram bir. Ayo gung uwang uwung ya jangan digelar durung ono muso biyen ga ono ya saiki ono besok balik ga ono bener apa sebabnya wong Jawa nek mati kok mesti diwadhi penduso monggo kok ayo tradisi nang wong Jawa ga iso mesti dicewet dene burine gak ngarah bungo. Lah apa sebabnya ajake kene mati kok diwadahi wadahi penduan dosa diwadahi kresek gak amuk. Ayo ngono ngecucukmu wis ya ganti saiku setan ya karepmu kon rucino ya rucino karo apa sebabnya nek mati kok diwadahi peti utawa tegelo ya sebabku iso ge Gus rukun apa urunan gak arisan salah gak iso salah anaknya Cina itu mati diwadahi peti nek diwadahi dompet tak sedem walah mulanya makono ansip ngomong kuno eh cak mantel-mantel yang cao pengen cak Cina mati wani badai mana iyo badai mana iya iya lah budale bareng iya bareng iyo budale bareng budal bareng ono ngone kok gelut ngomong kok budal bareng ono ngone kok gelut. Ayo budale bareng rujuk-rujuk ono ngone kok gelut. Ayo badin kakek tawuran oh gak iso salah tawuran itu kan itu gak iso apa ya gak iso budal bareng kok ngone gelut iya rujuk kok iso jalan budal itu mulai orang-orang kiri gontok lo bales aku eh tak bales aku gontok ayo iya apa iya apa kalau digelom gak iso eh apa ini perahu karo pak ha eh karo bali eh mau karo ya bali wong kan karo ya bali apa gitu terus ngomong karo ya apa ini warga ngepung konco peno lah iya tuh ngapain wong siapa ngapain lah itu mah lu takut ini tempat mana ini gak ngomong baik kan konco ya tak koyo konco siji. Wah banci nih teko. Wah. Tunjuk sih. Orang gelintir kok bingung. Kocone gelintir-gelintir ana mburi tak garap kono. Wes sik ta. Kon iki kok ajeng nyanyi kok perkara ni opo sih? Ya timbangane intermesio. Intermesio. Wong-wong seneng, Gus. Ya terus seneng sing delok. Kan lho, wedhus kemanak metu separuh balik maneh.
Ngeparo kuwi suaraku. Yo. Iya, lho kate metu mbayi sin. Lah kon sin. Lah ya apa mung didelok wong akeh. Dadi metu bali maneh ngono. Lah kok golek aku ambek jone ta apa? Nggih. Oh, layak. Mari bengok-bengok kalian. Kalian nyanyi enggak badok. Aku mari mangan. Oh, kricik-kricik. Kricik-kricik. Ya, pengen aku mangan lagi. Iya, kok dibengok-bengok. Oh, kita bayi. Oh, belum dah. Belodak-belodak. Iya, brojol papat ke bumerini. Kalau petang, belodak-belodak. Kok belodak? Lagi dorong mangan. Kalau aku. Ngono. Ayo. Mari nyanyi. Wah, kemarin punya lo barongan. Pari. Oh, iya. Pari. Ada aku. Ayo. Nang rumah makan. Nang restoran. Restoran. Bisa. Jelas. Mangan. Lah ya apa? Delok. Delok matamu. Nang restoran juga mangan sih. Mangan. Delok sih. Nek wis seru, baru masuk. Tadi wong mangan yo muni didelok. Delok. Terus gurih ora wong sopo ku yo apa? Lah ngono. Oh iya iya iya. Mangan. Ayo. Yo mau sampe situ gak bisa melukai. Ini 5.000 jan nang restoran. 5.000 nang restoran. Nang restoran dengke ah. Lah iya nek gomel le piro mbok ngomong. Penting rumah makan. Mandi rumah makan iki. Minggir. Wah kaya aku su. Keliru, Gus. Wah kemen iki. Ayo. Pare bae iki. Iki yo jagane makne ya. Yo enggak, aku gak bayar bang ini. Cukup bae. Iya. Rong ewe, bedek, bedek. Ngelak dari 5.000 dia tambah 2.000. Oh, jadi sisi lu sendiri. 5.000, 2.000, boleh apa? Kok kayak 2.000? 1.000. Tambah 1.000. 5.000 gak udah gak pernah 1.000, gak bisa tadi 5.000. 5.000 boleh apa? 2.000 boleh apa? 1.000 boleh apa? Ayo ngapain filosofi ini soto. Terusnya, satu grey. Grey. Soto. Iku nek siji. Lah gampang cuklek. Gampang cuklek. Tapi nek dilompokno dadi satu. Iya. Lah gak iso cuklek. Padha karo iki 1.000 oleh apa? 2.000 oleh apa? Iya. 5.000 lah nek dilompokno. Lah. Lah oleh sego. Oleh sego. Iya iya iya. Ya. Mulane wong bersatu iku enak. Iya iya iya. Oleh sego. Tak tekan oleh sego. Tak ketang oleh sego tabokan. Iya, mari-mari terus. Wong kowe. Istilah iki sego tabokan iku lho. Ya, lode yo. Aku tu diatur. Diatur apa ni? Diatur. Baru mangan kita. Wang diatur itu enak. Bal-balan kalau pelatih ni rusak. Ya rusak. Besok kalau lurah kalau perangkat itu rusak. Ya rusak. Peraturan itu ayo di. Goni. Ayo. Ya apa cara ni? 5.000 kira. 1.000. 5.000 kira. 2.000. 5.000. 5.000. Nah cara ni. 2.000. 1.000. 1.000. Nganggur gigi gigi. Berarti. Siji iki regane 1.000. Lah nek 2.000? Loro. Mangan gawe driji loro. Lah kon ngomong 5.000. Berarti lae driji 5. Wah, ya sing 5.000 iku sing prokok. Tapi iki peraturan lho. Wis ono sikne tertib. Ngono. Kabeh lak diatur. Ae berarti awakmu dhisik mangan. Tengene, Bos. Satu. Kok dhisik tak golek kanji. Nanti kanji. Lah kowe tak kanji kabeh lho aku tak. Sing dadi ku akale. Ya apa carane driji siji sok mangan lak ngono sih. Satu. Dua. Dua setengah. Aja sing setengah ta, Gus. Satu, dua, tiga. Wah, kayak Thank you.
keseretan ngumpi yo. Keseretan matamu mah. Mangan upah keseretan gitu loh. Kuku sama kato tuh. Lho ngono. Ayo, ganti sing. Agrok ibu. Gijil. Ngitung. Ayo. Sigi! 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 Hei! Mari Sigi, ku loro-loro ini nang. Loro jentolnya bakso. Sigi! Loro! Telu! Ayo, malah ini tak tunggu sepatu ke dulu.
Aku kandung pusi ya wi. Apa? Pusi. Emosi. Bah, ngomongku dhewe kok ora ngono. Ya ngono e. Brung, omongmu wis kaya ngono.